Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tasdiqu hadza ma akhbara bihi Ibnu Maimunah. Utawi kang benerno ikilah cerita ikuma hadis akhbaro kang nyeritakno bi kelawanmu sopo Ibnu Maimunah anak Maimunah bisnadi lawan sanate atau sambungan-sambungannya jenenge sanat Ibnu Maimunah an Abi Hurairah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam anau sak temene Kanjeng Nabi kolang diko Kanjeng Nabi kana ono sopo ahadu abawai Bulqis salah sijine wong tua lorone Bulqis jinian itu kok jin ya anakan menungso campur jin lahirlah ratu Bulqis cara saiki anakan genderuwo kalu falam mamata ngendika sapa para ulama falamma mata nalikane mati sapa Abu Bulqis bapakne Bulqis berarti sing jinembokne walam yakhlif lan ora ninggal sapa Abu Bulqis ana waladan ing anak ghairaha sakliyane Bulqis gak di anak mana masih to anak si to dalil Bulqis tomian fil mulki mau kepengen fil mulki dalam menguasani kerajaan ni watolapat dan nyubre tomiat sapa Bulqis ni fir mulki watolab dan nyubre sapa Bulqis mingkau miya sapa kumi Bulqis ayu bayu ingin tombiat sapa kaum haing Bulqis fa'ato amu kemanut haing Bulqis kaumun sapa sijining golongan wa'aso lan ora manut maksiate ora manut haing Bulqis sapa harun golongan liya pecah dadi dua kubu negara Yaman jaman iku fahtaru mongko milih sapa akharun alaiha rajulan alaiha ing atase alaiha rajul alaiha gampang saiki apa ya nolak marang Bulqis ngono kae ala nolak marang Bulqis milih-milih rajulan ing wong lanang sing golongan liya milih wong lanang pamelaku mongko ndadekno kekuasaan sapa akharun
Dadi ana kekuasaan nduk ing rajulan alaihim ing atase akharuna. Dadi pecah dadi loro. Oftaroku lan pecah belah sapa kaum firqata ini dadi dua golongan, dadi golongan loro. Isa usip bapak ibu Bulqis mati, kerajaan Yaman pecah dadi loro. Kulu firqatin dari saben-saben golongan mindung songko firqata ini, songko golongan loro mau istaulati kumuasani sapa kullu firqa ala tarafin atase arah-arah ya kan ya min ardin Yaman sangga bumi Yaman karo-karone dadi raja dadi yo kuwasa dua pecah dadi loro. Suma inna hadza raja kari-kari sak temene ka wong lanang saingane Bulqis mau alladzi malaku kang padha ndadek ana kekuasaan sapa sapa kaum mono pecah gak repot-repot ing rajul asaa gawe Allah sapa rajul asairata ing lakon-lakon bi ahli mamlakati ing dalam penduduke to ahline kekuasaane rajul to penduduke kekuasaane rajul sing lanang iku gak jujur dadi penguasa saingane Bulqis sing gak jujur. Hatta kana saengga ana yamuddu yadahu ila harami ra'yatihi yamuddu saengga ana sapa raja yamuddu yadahu iku nggunakaken raja yadahu yadun tangan di mana kekuasaane raja ya gunano kekuasaane ila harami rakyati mari harami rakyati rajul yafjur bihina lacut sapa rajul nakal sapa rajul ya kena bihina kelawan rakyati wis sampe nakal gak karuan sing lanang mau Pak Arotamu kau ngarepaken ashabu so piro-piro ashab bimana rakyat ya rakyat ya rojul kol au yang mecat rojul mau sawe dipecat enak eh apa dadek no rojo kok gak jujur tapi falam yak diru ora kuoso sapa ashabu alaihi marang rajul gak mampu carane kaya apa mecat presiden berkadung diangkat salahe kadek gawe presiden dobel walam marwaat nalikani ningani sapa Bulqis ratu Bulqis ningani dalika mengkono-mengkono apa ayah jurbin nawil dari ayah jurbin nakal mbak rakyate mau bareng Bulqis roh nik saingane mbak rakyate ku gak jujur adro kadal riroh moko ngenai ya ing Bulqis al riroh apa cemburu jadi kira mana kan cemburu Bulqis cemburu di mana kita terojo sama rakyate di kaningoyo wa arsalat ilahi wa aradat nafsaha alaihi moga utusan sama Bulqis ilahi marang rojul
wa arodotan nawaaken sapa Bulqis nafsaha ing awak ing Bulqis alaiha marang rojul gimana timbang sampean gak dikarepi rakyat wis aku pe ganteni kedudukan sampean di kerajaan Yaman dadi sitok fa'ajaba mongko nyembadani ha ing Bulqis al-maliku sapa raja dan gelem ina dari kamar mengkono-mengkono dina arsalat ilahi bagaimana ya wis dimana rakyat ke arep aku wis saman wis dadi penguasa ijen wakwalalan ngucap sapa Malik Malik ya rojil ya rojo saingane Bulqis mau ngomong mamana ani orang ngarepaken ing ingsun an ibtada'aka ibtada'aki ya bil khidmati ilal ya asmingki mamana orang nyegani ing ingsun anip tata ayan to ngawiti ing sun ki ing siro an ibe engkau bukan abda ibe bil khidbati kelawan ngelamar ilalnya asangin putus asa mingki songgo siro sakjane aku bian pengen ngelamar awak mulu Bulqis tapi aku putus asa, gak mungkin awakmu gelem tak lamar dadi bojoku wakonat ngecap soal Bulqis lah aruk ora seneng ingsun kok gak penak ya anil dibalik nek argopu nek marine la berarti seneng nek an maknane geding rohi pakno la argop ora geding ingsun angki marang siro aku gak geding marang angka marang siro gak geding ring awakmu do rojo taf'al agawe siro hadha ikilah ukhtu beniku ngelamar aku wis sakarpi ini sama gelem ngelamar aku tadi bojomu ndure la arhub angka marang siro fa innaka sak temeni siro kufun karimun jarumpian kufu kufu ku wis seimbang coro yang dulu andel dasarnya coro jauh ini apa kufuan itu nyukupi ini seimbang karimun kang mulio sama nuang semua mulio yuda di rojo wes imbang pancemak mau kengumpul no siro rijali eng piro piro rijali piro piro kok biaya yo cari rijali tentara ke pimpinanku rakyatku kurang penak rijali yang pegawai-pegawaiku ngono kae ya. Kumpul pegawai-pegawaiku. Wa qomilan kaum ingsun. Waktu kelang nglamar sira ni ing ingsun. Mindum sangka kaumi. Wis nek kapan pimpinan-pimpinane negaraku gelem nampa awakmu dadi bojoku. Silakan awakmu nglamar aku. Tapi ngelamare gue nih menteri-menterinya itu. Pajama ahum, mongko ngumpulno sopo Malik nih Malik ya rojil podoyo. Ngumpulno sopo Malik hum ing kaum. Wakoto pala ngelamar sopo Malik ing Bulqis mindung sopo kaum. Musajane rujuk igung potong omong-omongan itu sesuai ya persesuaian cocoknya wis rakyat dikumpul no rojo sing
apa melepaskan dirimu ngelamar Bulqis, gimana menteri-menteri Bulqis. Pakalu mengko ngucap sapa kaum ya rijali ya kaum ya la naroha ora maso ningali apa jan ningali ora ningali sapa kita ha ing Bulqis tafal agawe sapa Bulqis hadza ikilah uktubni ya al khutbah ha ing khotobah kena ya khotobah jadi kaum menteri-menteri ngomong wis ndak boleh samur kape kawin oleh Ratu Bulqis kape menteri ini gak setuju makola maka ngucap sopor Malik mau in nama ya apa denu tai Bulqis alati ku wong wedok ya alati ibtada'at kang ngawiti alati ni ing-ingsun duh, sing jaluk iku bukan aku, Bulqis jaluk aku wa innama uhi pampe dene seneng sapa ingsun atas ma'u ingantong ngerungokno sira kabeh kaula ing pengucapi Bulqis aku seneng awakmu rungokno Bulqis ngelamar aku Bulqis kepengin dibojo patas satu mongko nyekseni sapa sira kabeh ala ya marang Bulqis sampun kabeh tinggal nyekseni falamma ja'u ha wa dzakaru la hadzalika nalikane nekani sapa kaum ngono bae ya ha ing Bulqis para menteri-menteri kopo teko ring ratu Bulqis wa dzakaru lan rangno sapa kaum la maring Bulqis dari kae mungkon-mungkon khitbah ngono ya khotobah ngelamar critakno bagaimana raja kok ngelamar sampean apa dadi calon bojone kolat ngucap Bulqis naam iyo ya wis ini sak temene ingsun ah patuku seneng ingsun walada ing duwe anak tapi walam ajibu mundu kuntu arobu andhala ora tau jawab ingsun duwe ing Malik no mundu arob mundu kuntu awet ono sapa ingsun arhobu iku seneng ingsun anehada songko ikilah walat aku kepengen di anak mulai aku seneng pengen di anak mau aku gak tau jawabi ring rojo mau kepengen ngelamar aku wasa'ah lani dalam saiki kontrodi itu temen warido ingsun lahu maring Malik wis gak apa-apa saiki siap dadi bojone kene cek duwe anak fazawaju moko ngawinaken sapa kaum ha ing Bulqis ngendo marang Malik raja saingane mau wis dikawino Bulqis oleh raja mau sakjane rakyate gak setuju para mazhabat ilahi kharajabi una in kasirin Walamma zaffat ilahi nalikane wis nalikane apa wis kok jauh ngumpuli gak penak ya wis susunan penak ilahi marang Malik zaffat nalikane marek apa sing penak marek kawin diarani apa ya kumpul ayo harajat mung metu sapa Bulqis pi unase ing dalam pira-pira menungso kasiren kang akeh
min kudamia sopir-pira pegawai-pegawai ning Bulqis. Nalikane piye maknane sing paling penak zafat ya. Awalnya zafat maknane kantil. Nalikane wis mark-marki nopo ya, mark-marki so Bulqis ilahi. Wis baris mari akad perkawinan. Wis Bulqis wis par karo rajane mau. Bulqis metu no, rakyate pirang-pirang pegawai-pegawai dikumpulno. Waha samaha hatta husut mana wada bihim. Waha samaha lan muring-muring no. Hasamaha muring-muring no. Sopo Malik mau ha ing Bulqis mau. Boh piye kok dadi eker-ekeran hatta ghassat manazilahu wa dawruhu bihim. Hatta ghassat manazilahu wa dawruhu bihim. Saya kok nyeretaken sopo Bulqis iku bocah artine gak karuane. Mana zilahu ing piro-piro derajat ing Malik wa daurahu bihim hatta husat mana zilahu wa daurahu lan piro-piro durun apa wis kekuasaan ing Malik bihim kelawan kaum kelawan unasin utawa kudamiyah bihim kelawan unasin. Wes dadi geger gak karuan kosing lanang perbuatane gak kena dipercaya falam maja adu suwise nalikane nekani sapa Bulqis ing Malik sakot hul homer ngumbeni sapa Bulqis ing Malik al homroe arak tumbeni arak senengane mendem-mendeman sing lanang iku ombe pirang-pirang sampai hatta sakaro sehingga mendem sopo Malik sampai mendem sumakhazat roksahu wan sorofat minalaili ila manziliha sumakhazat roksahu wan sorofat minalaili mau kari-kari apa lagi ya mecah apa ya sopo Bulqis rasa indahsi malikan apa mendem gak sadar dikeprok indahsi mati wan sorofat minalaili lan bali sopo Bulqis minalaili songo dalu ila pai manjil mari omai Bulqis. Bulqis mulai ring omai bujone ditinggal nok kamar mergo mendem dikeprok mati. Palama asbahana nek isu-isuan. Sapa annasu menungso ra'aul ningali waro'o sapa nas almalika ing rajane kodilane wong kang dipateni kang dipateni Bulqis dhewe. Kepada keadaan mendem wis mati bujune Bulqis sing dadi raja saingan mau warasu taendase Malik mansubun ala babi dari mansubun iku den tempelaken wae ya ala babi dari ing atase lawange omahe Malik nah. Ndasi sendek kru ono ing lawang bagaimana alimu waruh soponas anatil kalmuna kakah saat mengguna perkawinan antara Bulqis karo Malik no? Karena tiko ono pemuna kakah
iku makron tipu daya. Mahu diatan terasa bujuan-bujuan pindah songo Bulqis. Oh, berarti kimek sarana kanggo mateni sing lanang iso mati dhewe mendem dhisik. Iku kabeh politike Bulqis kabeh. Akibate kaya opal tamau moko kumpul sapa nas. Kumpul sapa menungso ngono bae nas eta kaum ya kene. Ilahe marang Bulqis. Wis saiki rajane karo sitok Bulqis ae. Sing bojone Bulqis mati. Waqalu ngucap sapa? Sapa unasin sapa nas. Ngucap sapa nas? Lah maring Bulqis anti utawi sira. Ahaku iku luwih cocok. Biadal mulki iklan ikilah kekuasaan. Min khairiki timbang liya sira wis saiki asale Yaman pecah dadi loro wis Bulqis sampean dadi raja sendirian. Wakala kono ngucap Bulqis laulal ar wanar lamun ora ana apa al ar ya kenakalan-kenakalan celo arun kan celo. Wanaruan geni dunia poy muring-muring mako tartu para mateni ingsun hu ing malik wika ono perkoro kak mungkin tak mateni bujuku mau walakin tapi roa itu ningali ingsun hu ing malik kot ama teman-teman sumrambah atau umum sumrambah fasa itu kerusakan yang malik tapi bejat gak karuan mendem sampai ngono Pak Khotat ni mongko ngenei ni ing-ingsun alhamiyah apa cemburu. Nah aku cemburu wis gak dipaten bejat kabeh ke kerajaan Yaman. Fafa'al tu mongko ngelakoni ingsun bi marang malik nah maing panofa'atu kang mateni ingsun dimakani mendem gak karu-karuan ngono wis pateni bae. Akibate pamalakuha mungkin ndadekno raja ndadekno kekuasaan sapa nas ha ing Bulqis kabeh kompak Bulqis dadi raja karek sitok bojone mati padahal sing mateni ya Bulqis dhewe mau. Was tasbat lan tetep tasbata apa amruha urusane Bulqis lan tetep fil mamlakain dalam kekuasaan Bulqis dadi ratu sendirian. Ku critane Bulqis mang warwa cerita sapa Ibnu Maimunah bi isnadi lan sanate Ibnu Maimunah anil Hasan bin Ali an Abi Bakar qala Abi Bakar Zakartu cerita-cerita ingsun Bulqis ing Bulqis kok gak penak ya Zulkirot ya dan ceritakno so Bulqis indah Rasulillah ana sane Gusti Rasulillah ana wong-wong cerita Bulqis nok ngersane Kanjeng Nabi bakala moko ngendika sapa Rasulullah la yuflih kaumun walau amarhum orang bakal bejo kaumun sapa kaum iki kena didalili dawuh kanjeng Nabi gak bakal bejo sapa kaum walau amarhum kang dadekno kekuasaan sapa kaum amarhum ing urusaning kaum dadian kekuasaan imro'atan ing wong wedok gak bejo nek ana kaum dadian pimpinan kok wedok gak oleh iku dasare gubernur Jawa Timur gak oleh wedok kudu lanang gak bejo Jawa Timur nek kapan ngangkat pimpinane kok wedok ya ora lanang wedok dadian pimpinan iki gak oleh iki dalil sampean yo ya.
Awas Jawa Timur aja dadi ana pimpinan gubernur wedo. Kanjeng Nabi ngendika la yuflih qaumun walau amrohum imro'atan. Ditene wedo-wedo iku kidalile. Aja milih wedo, milih lanang ae. Kalu ngendika sapa para para-para ulama. Kalu sapa iki ulama ya. Iki dudu hadis iki sing hadis sampe iku tok. Falamma malakat nalikane nguasai sapa Bulqis itakhadzat wong ngalap Bulqis to gawe Bulqis Qasron wa Arsan ing panggung lan istana ndandani istanane. Sifatul Qasr modele panggunge raja ratu Bulqis. Modele panggung apike gak mupakat. Aladi banat kang bangun Bulqis ing Qasr. Faile ono. Kang bangun ing Qasr sapa Bulqis, ratu Bulqis. Qala Syibi, ngendika Imam Syibi. Ruya den critakno ana Bulqis ulama malakat nalikane wis apa nalikane nguasani atau dadi raja saka Bulqis kena sak karepe ta amar teng pemerintahane Bulqis bibinake Qasr mbangun panggung bareng Bulqis dadi raja wis pemerintahane mbangun panggung fahamala ilaiha fahumila hamala fahumila moko den gawa ilaiha marang Bulqis homsumiati ustuana ngene iki lho iki kedure 500 cagak min ruha min sangka berlian nang ngono bae tulukuli uswane dadure tedawane saben-saben cagak yo homsuna dia sekat diro masa dia cor bian gak ada cor pena fa'amal atau merintana Bulqis biya ing hom sumi ati ustuana mau panusibat mongko den bangun apa hom sumi aha ala talin yang atase koribin yang atase pundung atau masalahnya pundung tanah dur koribin kang marek-marki mimadinati son'ak so kota son'ak wajah ilat wajah alat ya wajah alat dan dati ada so Bulqis aina kuli ustuana taini antarne saben-saben cagak loro asyarat ada yang rong yang 10 ziro biro-biro kira 6 meter semaja alat mendadi ana Bulqis via ing dalam sakfan ing dalam dirujuk sing penake ya ustuanah ngono wae gak ana maneh yang repoti sakfan ing payon manzuma kang den toto waro kae payon cagak-cagak mau bialwahin kelawan papan-papan arruhum walhum ini kabeh teko apa itu benda-benda mulia itu ruhum itu kaya saya kira gak ada cara joni pasti ya berlian-berlian itu gak ada cara joni mana ini kodoh Mbak Dua teh setengah alwah papan-papan berlian mau ilah Mbak Jawa saya birosos kelawan timah hatta sorot saya kok jadi opo arruhum walhum mau karena kaya-kaya ruhum khul kelauhun wah papan kang siji jadi gandeng rapat disambung-sambung kaya cor kaya papan satu suma banat no kari-kari bangun sopo Bulqis fauqa dalika saanduri mengkono-mengkono homsumi'ah ustuana mau
kosron ing panggung murban kang segi empat. Kiopo ceritane wa min ajurin songko min ajurin wajisin. Terus saiki ajur kok pada boto kaya kumbung wajisin lan biyen ya saiki ya semen saiki biyen gak ono ya apa jisin ya gak ono cara Jawa ini hempas ya dimana lepoh ya gak enak gamping ya ngomong sih biyen ini gamping ya durung ono semen gak ono gamping waktu diobong pikuli zawi anda saben-saben pojokan siji min zawayahu sangka pojokan-pojokane kosron kubah dontai kubah minta apin sangka mas oleh di masa kakek ini gak colongi uang dah musyarof akang dan mulyakno filhawa yang dalam awang-awang tur wafima yang dalam barang baina dalika antarane mengkono-mengkono kubah majalisun utai pera-pera nggon lungguh nggon lungguh apa iki kantor ning nggon lungguh fiton wa utawa temboke majalis min dhahabin songo emas wa fidot lan perak murasoah kang den trotos bi alwanil jawahir non macem-macem berlian-berlian al murabbaah kang segi empat wa ja'alan dadi ana sawul bulkis fi ing dalem nadek no fihi makna fihi rendi ayo fihi babi dari kalkos yang dalam lawangnya mengkono-mengkono panggung mima songo panggonan yang dikang nyandingi upama al-Madinah yang Madinah nadek no apa hujan minar rohomi ing coba saya tembok minar rohom songko berlian al abiat yang putih rohom berlian berlian wal ahdok langak kang ijo wal ahmar lan abang wafi jawani ben dalam kiwo tengene koser ail koser dari kal koser hajud dihujar kok hujar kok mati gak hajar ya bahwa hajarun mau hujarun gak iso ya hajarun te watu lihijabiha wanuabiha lihijabiha kanggo wa nuwabiha wa khurrosiha wa khudamiha maknanya saja yang podo kabeh ini apa yus pegawai-pegawai ini yang novela Bulkis wa nuwabiha pengganti pengganti ning Bulkis wa khurrosiha penjaga-penjaga ning Bulkis wa khudamiha khatam-khatami Bulkis wa khasamiya podo mewane khadam ala kondrima roti bing atasi kiro-kiro tigri ajati kabim apa karepe kabeh pegawai ini ngerepoti sifat arsia tapi sifatnya istanane Bulkis wakana ono mukodimu opo ngarepe arsiha iku mindahin songo mas mufasosin bilya wakit mufasosin sedirok ditrotos yang banyak gak repot
Lan pira-pira yakut, yakut gak ana cara jawane. Ya berlian-berlian. Alhamdulillah kang abang. Wazemrut ya padhoe gak ana cara jawane jemrut. Alah dur kang ijo, kabeh ku nama-nama berlian. Wa muakhiruhu min fiddatin. Untai mburine arsyuha arasi Bulqis, istanane Bulqis min fiddatin saka perak mukallalin. Maknane padha. Den terotos bi alwanil jawir kan macem-macem yang berlian. Walaun kadhe arsyuha arasi Bulqis arba'atu qawaim utai papat biro-biro cagak ame saiki cagake. Qa'imatun kang jumeneng utawa ngadeg min yakutin ahmar songko yakut kang abang ya berlian sing abang wako imatun wako imatun utai cagak siji iku min yakutin ahmar wako imatun utai cagak siji mana iku min yakutin ahdur yakut ijo wako imatun iku min zumrudin akhor jemrud ijo wako imatun mendurin asfar wih kabeh dimana berlian kabeh kang kuning wih gak ada coro jawa ini masa ini yang koco sing bening-bening sing larangi setengah mati itu arane berlian wasofa ihusarir lempengan-lempengan makne podo sarir itu sari-sari rumahnya itu kok gun lemek tengok-tengok ya mila zahab songo emas lempengan-lempengan teko emas wa alaihi lan iku ngatasi sofa ihu sari sabuna baitan utawi pitung puluh kamar wa ala kuli baitin saben kamar siji babun ka lawang mughlakun kang den tutup wa kana ana patuluhu dhuwure arha arase yusamani nadi aswidak dira filawa ing dalam dhuwure tak awang-awang ing dalam hoya awang-awang wis cerita mau nafsiri dawuh Gusti Allah padari kau ta mengkono-mengkono mengkono-mengkono cerita ono bae yo. Yo kalu arti dawe Gusti Allah Taala wa utiat ming kulli syai'in lan den paringi sapa Bulqis sanggo sekabehing sesuatu. Sampeyan punya hak engko nafsiri dhewe cocok ta ngono ku. Rasa kok kenemenan nafsiri ngono. Ai memang tersi barang tahta jukang buta sapa Bulqis ilahi marang ma. Bilmulki yang dalam kekuasaannya minal alati song alat-alat wal udah lan persiapan-persiapan tau ceritanya kok ada ono ngono-ngono kemau jemrut ono kan malah membingungkan masa IGP istana nunggu ini Amerika gak tukang ngono istana presiden Indonesia gak ngono kok ceritanya kok wah itu ngecah cilik walaha arsun azim lana kudih Bulqis dari istana kang agung itu istana sing hebat aisarirun tegese dohmul saririku secara saja singgah sana ngomong sarir mana nih gondunggu ya dohmun hasanun kang nek dohma amakne lemu sok sare kok lemu ya yo gedhe ngono ae hasanun kang bagus pancet duha aqomaha yasjuduna lisamsi nemoni sapa ingsun ha ing Bulqis wa qomalan kaume Bulqis yasjuduna pada sujud atau nyembah sapa
kaumaha ya Bulqis sak kaume disamsi maring srengenge min dunilah sak liyane Gusti Allah. Padha Jepang iki nyembah srengenge. Sampe kabeh jare uripe mergo srengenge. Mayanika utai mengkono-mengkono yasjudu nali samsi anaha kualat sak temune Bulqis. Kualat yang ngucap Bulqis liu zaro ya maring piro-piro wazir atau menteri-menteri ini Bulqis. Bulqis ngomong menteri-menteri ini makana ya budu abai almadun mau ma ing opo kana ono ya budu nyembah sopo abai bapak-bapak ingsun almadun kaus liwat-liwat kabeh. Biyen mbah buyutku iku nyembah opo? Jawabe kaya opo? Kalu ngucap sapa kaum ya. Kaum Bulqis padha ngomong ya butuh nang nyembah sapa abai mau ilah sama ing pangerane ing langit. Wah biyen niku bapak mbah sama nyembah ing pangerane langit sapa ya Gusti Allah. Kolat Bulqis wa aina lan iku ana ndi wa uta ilahu sama. Rapane itu di mana? Kalu ngucap kaum wa uta ilahu sama. Iku fis sama ing dalam langit. Huwa fis sama. Wa ilmuhu. Te ilmune ilahu sama fil andiyana ing bumi. Kolat ngak ngucap Bulqis wakaifa kaya apa abudu nyembah ingsun hu ing ilah sama. Wana te ingsun la aro rani ngali ingsun hu ing ilah sama. Bagaimana aku nyembah pangerane langit? Ya aku gak katok pangerane langit, gak mungkin. Walas dalan ora ono ingsun nak ribu waro ingsun sayane suwiji-wiji asabda kang luweh apa oleh nemen makna sine minuri samjoni sing sinaring srengenge sing katok iku kabeh iki surip mergo sinar matahari. Nek ono bayat asamsu ka ulama luwih utama-utama ning barang yang baik kang sayukjo mana kedue kita oh ibadah ibadah tu nyembah mama. Wah ni orang sing ape nyembah srengenge. Kau sing katok kau sinari srengenge. Pusat itu kau srengenge. Pak abadat mau nyembah so Bulqis asam sae srengenge. Mintunilah saliane Gusti Allah Taala. Wah hamalat lan ngajak so Bulqis kaumah ing kaum Bulqis ana ibadah dhewe ngene nyembah samsu rakyate dijak nyembah srengenge alasane katok wa kanu ono wa kanuan ono sapa kaum ya judune sujud kaum lah maring samsu ila tola nalikane muncul apa samsu wa idza ghadab nalikane surup apa samsu kawan esuk srengenge metu nyembah srengenge nalikane sore srengenge surup nyembah srengenge. Itulah ceritane wes summa kata bahwa kari-kari kirim surat sapa Sulaiman Nabi Sulaiman baru kedadian cerita wingi Nabi Sulaiman kirim surat kitaban ing surat mencolot kola falamma kola dalika al-hudud kola sopa rawi
Falamma qala nalikane ngucap sapa dari kan hudud mengkono-mengkono manuk hudud manuk pelatuk bawang lisan marang Nabi Sulaiman bareng hudud cerita Nabi Sulaiman nyeritakno Bulqis. Kala ngendika lau maring hudud sapa Sulaiman mereka muring-muring Nabi Sulaiman manuk pelatuk bawang malah takoni sana juru bakal ningali sopo ingsun aso takta ono to bener sopo siro amkun ta ono to ono siro guminal kahadipin tasong kang goroh-goroh kape wis tak delok bener taga omonganmu manuk hudud sumaina hudud saat temennya manuk hudud iku dalahum alal mak nudono sopo hudud hum ing kaum alal mak ing atase banyu wae roh sumber. Oh sumber tembriko enten sumber. Pakta faru mau ngeduk sapa kaum arokaya ing pira-pira sumur-sumur. Wis dikeduk male metu sumbere digawe ngombe wong pirang-pirang. Wayahe te rokae al abar pira-pira sumur-sumur aladikang. Aladikang. Lam tuk natna bibat ni kuliwadin alati kang kawan dilempit ya kang ora manung mrot ya ora dilempit kana ora jeru apa abar bibat ni kuliwadin ana jroning kabeh jurang wis waroa annas mongko segeren seger ngombe jarum pian kakean banyak seger sapa nasu menungso wis ngombe sadus wadawa pan kewan-kewan iso ngombe kabeh padawa kanuran ana sapa nas dawab ikut atosu teman-teman ngelak mas dawab gara-gara gak ana banyu malah Nabi Sulaiman kalah mbare hudhudne. Mari ngono sumakata pengkari-kari kirim surat sapa Sulaiman kita banding surat isi surate min Abdillah sanga kawulane Allah Sulaiman bin Daud ila Bulqis marang Raja Bulqis saya tujukan pada Ratu Bulqis sambain Ratu Negara Saba mali Ratu Saba Raja ning negara Sabak. Isi surate Bismillahirrahmanirrahim teruse yo. Wassalamu ala man ittaba'al huda iki terakhir pungkasane. Waca dhewe kene gak apal. Wassalamu ta'is tambahin keselamatan walaman. Muga-muga marang wong ittaba' kang manut man al-huda ing pituduh. Al-Qur'an ana kata bismillahirrahmanirrahim. Ya bismillah mulai zaman Nabi Sulaiman digunakno. Amma ba'du ana pun sause bismillah ayat liyo dari pertama-pertama ini. Allah ta'lu alayya waqtuni muslimin. Allah ta'lu alayya. Yen to aja padha. Sing pirang ngluhuri apa sing paling penak. Nguasai kau po, ayo. Iku Quran ini ngene iku. Wis makno murati Allah ta'lu alayya. Yen to aja padha nguasai sapa sira. Bulqis alayya ngalah marang ingsun Sulaiman. Waktu lantang kanono sira kabeh ni ing ingsun muslimin hayo padha Islam Islam kabeh. Wis teko rene ayo padha balik mlebu Islam. Kola Ibnu Jurayd wa Ibnu Jurayd ayate pirang-pirang mung disingkat iku mau. Artine walam Yazid lan ora nambahi. Sopo Sulaiman alama ing atase barang koso kang nyritakno sapa Allah fi kitabe dalam kitabe Sulaiman saya aning suwiji-wiji. Ya ikulah Nabi Sulaiman isi surate ana Quran. Wa kana ablaghun nas
lan ono sama Nabi Sulaiman ablago anas iku luwih notok-notok yang menungso kena gara luwih pinter-pinter muso balago itu kan bahasanya wapi ibarat ilmu balago jadi tiap-tiapnya api-api kata-kata itu balago ini kini sekolah diurang balago gak nyusun kata-kata supaya cek api anas saing menungso min ablagi nas api notok-notoknya menungso luwih balago balawe menungso wikitabin dalam tulisannya Sulaiman wa akalu lan suwe sidik-sidik kok hudaca kok gak hum ya benak ya tapi mana rujuk runu gak kena gak akalu luwe sidik-sidik nas apane imlaan biyen aku cilik diurang imla imla itu pak guru sing maca murid sing nulis iku darane imla saya sak wekak ngono pelajaran imla sekolah ibtidaiyah apa saran cara jiwane imla ngono iku macane to aja wak anak dudu macane waca iku ora ngene kliru macan nek maca kata-katane iku darane imla maka dari kal ambia anu kaya mengkono-mengkono ablahun nas al ambia te para nabi-nabi alaihimu sholat wa salam kanu kono sopa ambia iku yak tubuna pada nulis sopa ambia jumalan yang biro-biro jumlah-jumlah biro-biro kumpulan-kumpulan walayatubuna walayuti luna orang dawak-dawak no ambia orang dawak kitaban yang tulisan walau itu orang ngake-ngake no ambia kok apa nabi ku pinter-pinter moco pinter wek kejauh sitok nabi gak bisa nulis sopo kanjeng Nabi Muhammad lu kena apa kanjeng Nabi Muhammad gak bisa nulis Gusti Allah ngersakno supaya wong kafir-kafir percaya nek dawe kanjeng Nabi ku teko wahyu ane kanjeng Nabi pinter maca pinter nulis ya gak percaya kafir-kafir dianggap pinter kanjeng Nabi teko maca ikulah sampean kabeh itu ngerti oh Quran hadis bukan kanjeng Nabi maca kanjeng Nabi gak iso maca kanjeng Nabi gak iso nulis iku kanggo mukjizat qalu ngendika para ulama palama kataba alkitab nalikane nulis sapa Nabi Sulaiman Alkitab ing kitab surat tomba'ahu bil miski tomba'a mongko ngelipat napa ya ngelipat sapa Sulaiman ing kitab bil misik la misik misik gak ana cara jawane ya minyak wangi sampe misik wa khatamahu bi khatamihi lanyet tempel sapa Sulaiman ing kitab bihotami kelawan ahli-ahline Sulaiman bagai setempel wakala ngendika Nabi Sulaiman lil hudhud mari manuk hudhud idhab bi kitabi hadza fa'alqihi ilaihim budhalo sira hudhud budhalo sira bi kitabi kelanggo suratku hadza ikilah kitab fa'alqi mongko maringno sira ing kitab ilahi marang rujuke sapa him kono akeh ya berarti anak buah Bulqis ilahi marang kaum ngono ya kaum Bulqis sumatawallamu kari-kari baliyo sira andum ninggalo kaum Bulqis mariku tinggalan wakun lan ono sira koriban iku marek-marki mindung saka kaum Bulqis kawak kudu marek rono pandur maga yarjiun pandur moko ningalon sira mata ing apa yarjiuna padha jawabi napa ya artine cuma nang Bali tapi jawabi sapa kaum Bulqis niku kaya apa jawabane ayaruduna tegese balikno sapa kaum Bulqis sapa kaum minal jawab sapa jawaban ku jawabane kaya apa wa akhudzal hudud mongko ngalap sapa manuk hudud manuk patuk bawang mau alkitab ing surat surat dicokot wek
Oparan ini. Iku cucu wa atabi lanekani sawo hud-hud bi kelawan kitab ila Bulqis mari ratu Bulqis jarak ya mesti jauh tuh ya nah, kayak pesawat ngono ini Jakarta wis piro wa kana tan ono sawo Bulqis iku bi ardin ono ing bumi yukol diucapno lah kedua ardin apa makrib tanah makrib min son'a songko son'a ala salah sati engal salah kon telung dino lo telung dino ini melaku sikil lo ini kira-kira ini tuban sedino ini pasuruan kono fawafaha fi wakot al-abwab makanat tidak aku dikor apa? Pama pamu konekani sama bul sama hud hud. Nah, ing Bulqis bi kosriah dalam panggungnya atau istana nih panggungnya Bulqis. Mano hud hud tekoring panggungnya ratu Bulqis. Wakot aku dikor teman-teman ngancing Bulqis al abu ampiro lawang. Apa sih kancing kuatir no serangan? Itulah istanane Bulqis. Wakanat ono Bulqis iku idaro kotat narikani turu Bulqis. Wari kot mungu ngancing Bulqis al abab biro-biro lawang. Nek turu lawang dikancing kape. Wakotatan nyekel Bulqis al mafatih biro-biro kunci. Kunci ini digowo kape khawatir dibuka uang. Wakanat doa mungu nyeleh Bulqis ing mafatih. Tak taruh si ana ngisore sirahe Bulqis. Kuncine dalan ngisor buantali. Wa madot ila firasiha lan terus Bulqis ila firasiha maring lemeke Bulqis, lan lemek turune. Wataan fa'ata mongko nekani. Ing Bulqis apa al-hudhud. Manuk pelatuk bawang teko ning Bulqis nggawa surat mau. Wajah teh Bulqis kuna imatun ku turu pas ratu Bulqis tidur mustalkiatun melumah ala zuhri yang atasnya gegeri Bulqis turu melumah buantalan mentul-mentul fa'al kol kitab ala nakhriha mongko nyeleh Bulqis keliru nyeleh sapa hud-hud makna hud-hud nyerobot melebu mbono bolongan apa ngono Alkitab ing surat surate Nabi Sulaiman no ala nahriya yang ngatasi makna dodone wae kok gulune ya dodone ratu Bulqis surate didelehno dodone ratu Bulqis hadza qaulu qotada apa jan apa hadza utawi ikilah Alko itu kaulo Qotada dawe Imam Qotada ceritane koyo tapi ana maneh nyeritakno ayat Quran sampean kudu duwe engko cerita dhewe lho tafsiran dhewe nafsir ayat-ayat mau aja terlalu manut ringgone koyo ngene iki sale pendapate gak padha nudono nek kapan gak bener sing bener sitok tapi ceritane pirang-pirang wakolang dikosa mukotil mukotil ngomong siji cerita gak podo hamalang go sopal hud-hud Alkitab isyurati Nabi Sulaiman biming kori klan cucu hud-hud watora mabur opo hud-hud hata wakofa ala roksil merati sengoleren hud-hud ala rok sirmar ati ngatasi ndasir maliki ndasi ratu Bulqis paruf rofa saatan mongko gerak-gerak sopo hud-hud gerak-gerak gerak nos wibine itu saatan dalam sak mongso wan nasu te menungso yang juru ningali sopo nas itu ono manuk mencelok nondur ndasi ratu
Bulkis itu apa itu? Kata rofaat al-mar'a saya ngangkat. Tapi gak mencok disik, berarti rof-rof itu kan ngipat-ngipat no suwi-wi ini, no dua epek-epeknya. Al-mar'ah roksa'i ndasi mar'ah ya sapa Bulkis. Ndangak ya pokok no manuk tekan dur. Kalau cocok timbang sing disik mau pas turu moro surate dhele nek ndur dodone fa'al kal kitab bi hijriha monggo nyeleh sapa hudud alkitab ing surat bi hijriha ing dalem pangkonane iki no hijr ratu Bulkis ya mar'ah moro dicicirno pas nek no pangkuane ratu Bulkis loro. Nafsir Quran lurus gak podo sing bener nyembung. Waqala Wahab bin Munabil gak podo telui. Kanat ono laha iku kedwi Bulkis kuwatan apa cendelo. Ratu Bulkis duwe cendelo. Yakni taqatun mustaqlisna. Yakni ngarepno sapa iki sapa Wahab bin Munabil. Tokoh apa lubang mustaqbalah mustaqbilah kang madhep di samsi maring srengenge yo cendhela mau takau asamsu fiha hatta tatlu takau kang katon asamsu srengenge fiha ing dalem tokoh kina tatlu nalikane muncul apa tokohne srengenge muncul iso sinari mlebu kanggo kesehatan. Faidha nadarat ilaiha nalikane ningali Bulkis ilaiha maring samsu sajat mongko sujud Bulkis lah maring samsu kato srengenge muncul langsung sujud ring srengenge. Wajah mongko teko sapa al-hudud manuk hudud ilatil kalkuah maring mengkono cendilo fasadda bijana hayi fasadda partafati samsu walam ta'lam mongko buntoni sapa hudud ha ing kuah bijana hayi lan suwi wilurune hudud wis mapure ora cendhela mau partafati samsu mongko wis munjuk apa srengenge walam tak lam ora ngawuri sapa sapa sae Bulkis wae sapa Bulkis pastapto atis samsu mako matandurua mongko istapto lambat asamsu apa srengenge gara-gara ditutupi manuk mako mat mongko ngatik sapa Bulkis tandruni ngali Bulkis ha ing samsu waroma mongko nguncalno sapa hudhud asohifa ing apa semane kan lembaran ing kertas ngono kae kok kertas biyen ono kertas ah nek lembarane surat mau ing surate khifa biaja ing dalam ngarepe Bulkis surate diuncalno ring ngarepe Bulkis macep padha telu. Arti Quran sita wis telu, sing bener sing ndi ya monggo. Ini sampean baru tahu nek penafsir iku gak padha. Ada yang fanatik temen ring tafsiran. Tafsir fanatik ini ayate bae mah. Kalau ngendika para ulama fa akhadat moko ngalap sawah Bulkis alkitab ing surat. Surat ditampani ratu Bulkis. Wakana tanah Bulkis kori atau no pinter mojo. Kati badan terpinter nulis itulah Bulkis. Arabiah bahasa Arab mingkaumi tubba sangkaumi tubba bin Syarah al-Humairi bangsa Humairi. Malam maroat nalikan ini ngali sama Bulkis rujuk jopo kawadosa Al-Hotam
ning stempeli mau iki stempeli kok aneh. Irta atap nongon redek sama Bulkis. Waktu itu ada DP-DP terus lagi. Sama Bulkis langsung harus stempeli surat. Duh. Langsung diluk Ratu Bulkis. Di Anamulka Sulaiman, kalau saat itu kerajaannya Nabi Sulaiman. Karena itu no, apa mulku Sulaiman, fi khotami yang dalam khotami itu. Ahli-ahli ini Nabi Sulaiman sing digawe setempel ya. Ini setempel langsung ahli-ahli ini Nabi Sulaiman. Wa'arafata ngamuri sapa Bulkis analadi sak temene wong arsalakang utusan sapa aladi hadar kitab ikilah surat wa'iku tawiya aladi A'zamu malikanu agung-agungnya rojo minda aim imbang Bulkis mau kerdah iki surat temu raja yang paling mulia Raja Sulaiman wakala tengucap sawa Bulkis inna malikan saat temennya rojo takunu ko ono sawa takunu ono atohir dimulkin azim ono roh salah utair dimulkin azim inna malikan takuno tapi kan ya ono apa rusuluhu iku ono roh salah utair rusuluhu apa utusannya mbah pihak ruang kan kayaknya utusan yang malik itu maknanya harokat kok bingung atau dia itu manuk limulkin ketika rojo adiwin kang agung gak mungkin ono rojo duwe utusan rupa manuk ini gak rojo sing gede pakor atau ngomoco sama Bulkis Alkitab yang kitab kitab diwoco mata akharan mundur al-hudud atau manuk hudud wiropa itin khali ura aduh hudud gak suwe gak aduh mundur mari nyerahna surat cuma inna jahat hata ku adat oh kari-kari sak temene Bulkis yu jahat teko Bulkis hata ku adat sehingga lungguh Bulkis ala sariri muka yang atasi ingatasi seorang saya kata singgah sana nih sarir itu kerajaan yang Bulkis kursi singgah sana wajah mata ngumpul Bulkis al-mala'a ing golongan ing kaumnya so kaumnya Bulkis wah mari gue menteri-menteri dikumpul no. Oleh surat teko Nabi Sulaiman singgah surat manuk hudhudnya wahum utawi al-malak iku isna asyara alfin akeh temen tajan rolasewu kil rolasewu pimpinan komandan ini istilahnya komandan tahtai dikulikil ono ngisori saben-saben satu komandan minhum songko isna asyara mi'atu alfi mukotil utawi sabtus ewu tentara wakarat ono sopo Bulkis tukang limu yu ngomongi Bulkis hum ing sopo ruci simpan bilan dur kaum ya al-malak Uming al-malak golongan mingkomiha miwaro il hijab somburi ni aling-aling ngono batasi fa'idha hazab amaro isfarot anwajia fa'idha hazab amrun nalikane ngenai haing Bulkis amruno perkoro isfarot anwajia muka pucet Bulkis anwajia sungraining Bulkis palma ja'u nalikane teko sapa
kaum ya, kaum apa ya, wa'akhudhu lan podo wis netepi kaum majasemi lelubuaning kaum paris menteri-menteri toko kabeh jenderal toko kabeh kolat ngucap lahu maring kaum soa Bulqis. Bulqis ngomong ring kaum memang ini sak temene ingsun ulkiya ilayaku den paringaken marang ingsun apa kitabun kitab karimun kang mulio aku oleh kiriman surat sing mulio surat 6 ayat 29 ay syarifun tegesi mulio disarofi sohibi kalau muliani wong kang anduweni kitab sapa Nabi Sulaiman wa kala ngendika sapa Dohak samadu kariman di annahu kana mahtuman yadullu alaihi ma abaruni bihi Abu Hamid samad ngarani Bulqis hu ing kitab kariman ing mulya kenapa kok surat kang mulya kok diarani mulya li annahu karna sak temene kitab kana ikono apa kitab mahtuman den setempel stempelnya keanehan mau nganggo khotam Sulaiman ya dulu nudono alahi yang atasi di annahu kana mahtuman mahtuman apa mah hadis ahbaro kang nyeritani ni ingsun bi ing ma sapa Abu Hamid Al-Warraq bisna dikelawan sanate Abu Hamid an Ibni Abbas anin Nabi sallallahu alaihi wasallam karomul kitab temuliane kitab khotmuhu iku setempel kitab ahli-ahli Nabi Sulaiman wakila jarini samat ngarani Bulqis ngarani so Bulqis ing kitab kariman ing mulia kitab yang mulia di anahu karena saat itu kitab musaddarun dan buka dan kawiti dan buka bismillahirrahmanirrahim kono kata-kata bismillahirrahmanirrahim biar saya aneh ya durung ono Islam padahal kau teh mengkono-mengkono musaddarun musaddar bismillah bismillah qaulu ta arti dawai Allah Ta'ala innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim innahu sak temene kitab iku min Sulaiman sanga Nabi Sulaiman wa innahu sak temene kitab bismillahirrahmanirrahim Allah ta'lau alaiya waktuni muslimin ingin tak ojo podo ngungkuli sopo siro kok makna asli ini ya. Makna murati apa yang pantas alaiya marang ingsun weh sojo rumong solwe mulio ngalahan aku waktu lan nekanono jala kabeh ni ing ingsun muslimin kali podo Islam kabeh weh saya jadi wong Islam sumakolat banjur ngendiko sapa Bulqis Bulqis ngomong ya ayo tal malak eling-eling golongan aftu awyo pitutur sira kabeh bagaimana pendapat muni ing ingsun awe fatwa sira kabeh fatwa kan bahasa Arab fi amri ing dalam urusanku wahai para jenderal-jenderal bagaimana aku samun kaya pendapat tentang urusan surat iki wa asyiru lan isyara sira kabeh alaya marang ingsun fima ing dalam barang urido kang den tekakno mali marang ingsun maya surat maksudnya bagaimana pendapat tentang surat iki
makuntu qati'atan ora ana sapa ingsun qati'atan iku mutusno amron ing perkara atatasyadu saya ku nyekseni sampean kabeh ing ingsun ini gak wani mutusi perkara sadurunge para menteri-menteri padha nyekseni surat 6 ayat 32 aitah durun tekse nekani sapa sira kabeh pakulu moga padha ngucap pakulu moga padha ngucap sapa sapa kaum ya gak repot wis kaum ya ngono ya anak buah Bulqis padha ngomong muji bina karin jawab kabeh lah maring Bulqis ditakoni kaya ngono pendapatmu kaya apa wahai para nahnu utai kita iku ulu kuwatin anduweni kekuatan kita kan punya kekuatan duwe tentara pirang-pirang atus ewu wa ulu baksin syadid wis padha wae baksin nek kuah ya anduweni kemampuan kang syadid kang banget kita punya kemampuan sing banget baksin niku maknane macam-macam sepantes ya kaya apa indal harbi nalikane perang wal amru utai putusan utai putusannya putusan yang perkara ilaiki kemarin sama bagaimana pendapat sampean Ratu Bulqis panjuri mongko angen-angen sampean mangga ing apa tak murin perintah sapa sampean sang perintah apa tajidi nali amri di amri katoi tajidi nemoni siro siro Bulqis nemoni na ing kita di amriki marang perintah sampean toiin podo manut manut kape kita kape manut apa jadi perintah sampean Ratu Bulqis pakualat mau ngucap lahum maring kaum sapa Bulqis khina arodu anfusahum nalikane podo nawak no sapa kaum anfusahum ngawak dewi ning kaum lil harbi maring perang antara siap perang ngumbilani Ratu Bulqis Ratu Bulqis ngomong innal muluka idha daholu koryatan afsaduha innal muluka saat temen rojo-rojo iku idha daholu nalikannya melebu melebu maksudnya nyerang sopo muluk koryatannya si jining diso raja-raja kenapa nyerang si jining diso afsadu engkau ngerusak muluka engkau ya jelas bujat kabeh engkau kerajaan kini diserang kerajaan Nabi Sulaiman wajalan datiakno sapa muluk aizzata ahliya ing mulya-mulyane penduduk ing muluk adilatane asor akibate penduduk dino-ino dadi kawula ai ahanu tegese asrafah ngesoraken sapa al muluk ngesoraken muluk asrafah ing mulya-mulyane ing Korea ing wong mulya-mulyane ing Korea waku baru ahalan penggede-penggede ning Korea dino-ino nek kapan kalah dikayas takima lahumul amr dikayas takima lahumul amr supaya cecek lahum kedue muluk al amro wa perkoro akibate fasad dako mongko benerno sapa Allah kaula yang pengucape Bulqis omongane Bulqis kan dibenerno Gusti Allah bukti ne fakwala ngendika sapa Allah wa kadzalika yaf'alun maka zalika randu kaya mengkono-mengkono
Innal muluk idza takhulumu yaf'aluna mudu agawi sapa kauma. Surat Naml. Ansadani Abul Qasim. Nemen-nemeni takon ing ingsun sapa Abul Qasim Al-Junaid. Abul Qasim takon ring aku. Ya Junaid, piyantar mana dalam kila arti dawuh Gusti Allah dhuwur mau. Innal muluk idza takhulu. Kola ngendiko sakjane iku dimaknani asline wae ya. Kendiko sapa Abul Qasim ansadani makna asli lho. Ngelagokaken jek padha mengarep. Ngelagokaken sapa Abul Qasim ni ing ingsun. Oh, Pak Ileng Uri ya. Ngelagokaken ni ing ingsun sapa abi bapakku. Dilagokno fi maknau ing dalem maknane ing dalem maknane ayat Quran anane innal muluka maknane Quran. Dilagokno ngene. Niki nandoman. Innal muluka balaun khaisuma halu falayakun lakafi agnafi zillu. Iku nafsir ayat Quran cara lagun-lagun. Innal muluka sak temene rojo-rojo iku balaun bakal dadi coba, dadi belaye. Hai sumahalu sekirane podo nguasani sapa muluk. Wah nek arti jajah londo bujat kabeh gak karuan. Kaya biyen falayakun laka ojo nganti ana laka kedue sira fi akna fihim zillun ing dalam pirapa kekuasaan-kekuasaan yang muluk zillun apa aup-aup. Ojo nganti rojo-rojo dikai kekuasaan nguasai negoro sampean. Maka tu'am ing opo suici-ici tu'amil angen-angen sopo siro mingkaumin songo kaum idha wadipun alikane muring-muring sopo teluk ni ono suci ning kaum sing muring-muring. Jaru alaika wa in ardai taum malu. Jaru alaika podo podo jaru alaika podo makna murid apa saja gampang. Podo-podo ngalahkan kurang penak. Ngani ngoyo ya. Ngani ngoyo sapa kaum alaika marang siro. Wis ta wis kan ing ngoyo wa in ardai tahum lamun ngridakno sampean dumengko sampean sadarno ndak bisa malu malu masa mana mulu mana bosen ya mana asli bae bosen sapa kok ndak mau naik bosen gak kira digubris wa iza madhaktana nekane ngelem-ngelem sirahum ing kaum haluka takdihum wain mandang tahu halu kata-kata halil halu mongko ngasi kaum kaing siro tapi takdihum wastas kalu kaka mastakil sakal takdih khoda'in ibu sirohum ing kaum. Wastas kalu lan milang-milang abut kaum kaing siro kamaya stas kilo kaya oleh milang-milang abut asukal asukal sopo sukali wong asukal wong wedok sing gak ndek anak diarani apa yaiku asukal pira-pira wong wedok sing ora duwe anak susah orang apa tuh kan dia anak itu sindiran.
wis kena diare. Pas tangeni. Wa in matah tarum holuka. Holuka maknane sing bener iku ana tulisane kene. Holuka nyombongi. Sapa kaum kae sira marang holuka nyombongi. Ana tulisane kata waca. Wastagni mongko njal wastagni billah an ababim karoman wastagni mongko iya ono maneh mana istilah nek apa honian suge an ababim karoman ngalapa cukup sira ngarapa cukup sira billah marang pitulunge Allah an ababim songo piro kelawang-lawange kaum karomane kamulyan innal wuquf ala abwabihim dzullun innal wuqufa ala abwabi satemene netepi ngatasi pira-pira lawange kaum dzullun kainan wis nyanyian anu sengene kelakone nyanyian bingungno sak ngurus nyanyian ana mujahid ngendika sapa mujahid mujahid ngendika nanti kau nemu cair yang gerojer ini ngelamun lah kau nuh olangan di kau sopa Allah Taala mukbir ada cerita no anda songko ayat no anda songko mukbir anda songko Bulqis ya anda songko ratu Bulqis wa ini mursilatun ilaihim bihadiyah sak temune ingsun ingsun Bulqis mursilatun bakal ngirimaken ilam ilaihim maring kaum ya kaum Nabi Sulaiman bihadiah ing peparing peparing saya tak kirimane peparing sing sak pirang-pirang wa dzalika utahe mengkono-mengkono hadiah iku ana Bulqis sak teratu Bulqis ukanat ana Bulqis imraatun niku wong wedok labi batun kang cerdas akilatun kang pinter ya akale kuat wa akilah wah ratu Bulqis iki cerdas pinter kon sasatil malak mingkaumiha kon sasat teman-teman ngatur teko siasat so Bulqis al-malak ing golongan ming kaumia so kaumi Bulqis wajar robatah nguji coba Bulqis nguji coba al-amro ing perkoro wasasat manus ngatur Bulqis ing amro wis diuji coba bolak-balik ratu Bulqis wis pinter mbek ngatur gak karuan wa ini saat temene ingsun mursilatun iku ngirimaken ilaihim kata-kata ini mursilatun ilaihim ngardur mau surat namel mau maring kaum Nabi Sulaiman jangan tak kirimane hadiah itu kape penipuan koyo opo ya wonek kapan si ada tujuan hadiah berarti kena tipu. Ini ialah Sulaiman ngirim maring Nabi Sulaiman wa komilang komena subilat Nabi Sulaiman tak kirim Nabi hadiah ini hadiah peparing-peparing usulni'hu an mulki wahtabiru biha usulni agawe ingsun hu'in Nabi Sulaiman an mulki songgo kekuasaanku wakta benen nguji sapa ingsun nguji ing Sulaiman biha kelawan hadiah amalikun ana ta raja Nabi Sulaiman am nabin ata nabi raja ta Nabi Sulaiman iku tak cobae wa iya kulamun ana Nabi Sulaiman malikaning raja kabeh mengko nampa Sulaiman al-hadiah ing peparing
wansorofalam bali sapa Sulaiman. Tapi wa iya kula mun ana Sulaiman nabian iku nabi. Lam yakbal ora nampa Sulaiman alhadiah hadiah. Nek nabi gak mungkin gelem dikae apa-apa, walam yardola ridho Sulaiman bin Nasoh kita. Ila anna tapi kejawen to manut kita ing Sulaiman. Aladine ngatasé agamane Sulaiman. Suma inna mau kari-kari Ratu Bulqis iku adab paring hadiah so Bulqis ilahi marang Nabi Sulaiman. Wis paring hadiah macem-macem. Paring hadiah wasofa wa wasoif. Wasfa yang barang kang bagus-bagus. Mamasa piro-piro barang sing bagus-bagus, barang sing apik-apik, emas berlian gak karuan. Kola Ibnu Abbas. Abasadum ribasan wahidan hatta layakun ya'riful dzik. Albasad paring penganggu sapa Bulqis. Hum ing kaum ya, kaume. Libasane pakaian wahidan kang padha. Rupanya ini pakai pakaian yang podo kata layakun yang ora ono. Sopo layakun yak ribu andakar minal unsa. Sopo Nabi Sulaiman yak ribu ngawuri Nabi Sulaiman andakar yang wong lanang minal unsa songong wedo. Ibu nek ngono kata layakun yuk rofu andakar tambah penak kodohai dan kau disopa al-zakar minal unsa wis sak karepe sampean. Utune sira Bulqis dipakai padha. Lanange wedoke pakaiane padha gak iso dibedakno. Kala Mujahid. Albasat paring penganggo sapa Bulqis. Bulqis paring penganggo Al-Hilman ing bocah lanang-lanang. Di pasar Jawari yang pakaiannya piro-piro bucah widuk-widuk. Ini pakai kaya apa? Wa'al basah tempatin penganggu. Sopo nanti kok hilang. Sopo Bulqis Al-Jawari yang bucah widuk-widuk libas Al-Hilman yang pakaiannya wong lanang, bucah lanang-lanang. Wis aneh wang talafu fi adadihim lam perselisian ulama fi adadihim yang dalam hitungannya Hilman Jawari ya. Piro jumlahi gak jelas. Pakola ngendika sapa Al-Kalabi asru jawarin wa asratu hilmanin. 10 bocah wedok lan 10 bocah lanang. Pakaiane dipadakno 20 ne. Pakola mukotil mi'atu ono maneh, mi'atu wasifin. Wa mi'atu wasifatin. 100 wasifin ya utusan lanang. Lan 100 wasifah utusan wedok pakaiannya podo gak iso bedakno. Rakolat Mujahid ayo kono kono bae mi'ata gulamin 200 bocah lanang wa mi'ata jariah 200 bocah wedok wa kola Wahab. Nah padahal sih bener mek sitok sih bener dikira-kira Wahab ngomong mi'homsi mi'at gulam 500 bocah lanang wa khamsami ajariyah 500 bocah wedok esak karpi ta wa arsalatan utusan sapa Bulqis ilahi maring Nabi Sulaiman aidon halimaneh bisofa ikhidab lempengan-lempengan emas wa talafulan perselisian sapa ulama
fi kaifiyatiha ing dalam wa'adatiha ing dalam model-model ngono kae ya sofa ikhu zahab wa'adata itungane sofa ikhu zahab modele kaya apa itungane piro ulama perselisihan Al-Bahroni nyeritani ingin sampai Ibnu Maimunah bi isnati iklan sanate Ibnu Maimunah An Sabit Al-Bunani fi qaulin dalam dawai Allah Ta'ala wa inni mursilatun ilaihim biadiyah saat temani ingsun Allah ingsun sampai Bulqis mursilatun utus santo kirim ilaihim maring kaume Nabi Sulaiman biadiyah yang peparing kolang diko sopo Sabit Al-Bunani ahdat paring sapa Bulqis lahu maring Nabi Sulaiman abad lahu sofa ikhadab ing lempengan-lempengan emas bi au iati dibat ing dalam wadah-wadah teko apa bi au iati dibat dipati juga ada cara jenis yang pasnya podo berlian-berlian ya, walau nalikan itu meko apa dalika mengkono-mengkono mursilatun ilaihi mau Sulaimana Nabi Sulaiman Nabi Sulaiman barang keringi dewe dikirimi wah bukan main akeh kirimane amaro mung merintahno Sulaiman ajina ing jin wa mawahu lahul ajur bidhab wa mawahu mongko podo ngerubah sapa jin ngerubah jin lahu karena Nabi Sulaiman al ajur ing boto-boto bisa melawan mas masjid pun katakan sengapi diliwati utusane Ratu Bulqis katanya dalan dari mas summa amarobi fa'ul kia fitorik fi'kul dimakan summa amar mungkin perintah sama Nabi Sulaiman bi marang jin itu fa'ul kia fitorik mau kari wa'ul kia dan seleh apa ajur bidhab-bidhab apa dhahabnya fitore in dalam jalan-jalan fiikul lima in dalam saben-saben panggonan wah katanya malah kaya jalan-jalan itu di apa itu aspal mas secara saiki pala maja'u nalikane teko sopo rujukin dulu sing pas sopo utusane Ratu Bulqis ada gak ono dulu sing pas gak ono pas malam aja unalikane teko sopo mujahid apa Suhilman libas gak ono sing pas mursilatun wa inni mursilatun ilam bihadiyah gak ono cara rujuk sing pas ini si karang dewi ini kalau maja'u nalikane teko opo sopo utusane Bulqis ya kaumu Bulqis nuwahi dah gak ono sapa kau utusane Bulqis kaum ra'au humangka ningali sapa kaum hu mulkon bitorik fi kulli makanin hu ing dhahab mau mulkon bitorik ing den tata ing dalam dalan fi kulli makan dalam sekabeh panggonan lho
Ta'ala ini kok dihafal mas kabeh iki opo-opone iki. Kalau ngucap sapa kaum ya kaum Bilqis ya. Pecina teman-teman teko kita, nah milunggawa kita syai'an ing suwiji-wiji. Kita nggawa hadiah-hadiah teko Ratu Bilqis. Narohu hahuna ningali kita hu ing sa'an mulkon ing gemeretak. Danok kene kok mas-mas sak pirang-pirang padha kita digawani mas. Nek dalane wis diapal mas. Layal tapi itu ilai sayan hauna mulkon layul tafadu orang dan urus sama apa ilai sayan nak emas dan kereta nak gak anu guna ni kini gue emas pirang-pirang dalane tiap mal emas masuk hurufi ayunihim mongko ino fi ayun dalam peningale kaum Bilqisnya mau apa barang mau hadiah-hadiah jauh kan teko sapa kaum biye mawah lah kita digawani mas sak menake gunane apa iki ngono kene mas wae dikang aspal dalan wah gak nduloni wakila jarine kanat ono arbao labinate minzab ono apa papat pira-pira apa labinatin minzab lempengan-lempengan toko emas apa labinat itu piye artine kok malah tambah ngerepoti terus ono penak-penak kok malah ditambahi ini wa qala Wahab ibnu Munabbi wa qala dia ni Wahab min ahli al-kutub sungguh ahli kitab nyeritakno kitab-kitabnya Amitat Bilqis ila khomsimi ati jariah Amitat ngirimakan sama Bilqis ila khomsimi ati jariah 500 bocah wedok wa khomsimi ati walam 500 bocah lanang fa'al basat mungu paring penganggu itu nganggu paring penganggu Bilqis dipun nganggu pakaian Al-Jawari yang piro-piro bucah widok-widok di basal riliman pakaiannya bucah lanang-lanang wala bisat Al-Jawari di basal riliman Al-Akbiyah wal-Manatik Al-Akbiyah pakaian-pakaian lanang wal-Manatik pakaian-pakaian widok campur kan bingungi wa albasat lemparing penganggu sapa Bilqis aljiman ing bocah lanang-lanang libasa jawane pakaiane bocah-bocah wedok wajah Allah tanda tiakno Bilqis fi sawa idihim asawiro mindabin ing dalem piro-piro lengan apa baune klambi tangane sawa bau tanok kene to gone oparane iku gelang derene apa baune kok bau tangane yo pira-pira tangane Hilman Jawari ngurusi rene yo Hilman Jawari asawira pira-pira gelang mindhapin sangko emas tangane penuh dengan gelang emas wa fi ana iku ing dalem pira gulune Hilman Jawari mo atau akan piratai pira-pira kalung minda bin song emas wafi adhan dan pira-pira kupingnya Hilman Jawari kupingnya digandoli apa akroton wasyanupan murosok yang pirang-pirang apa pirang-pirang kirot anting-anting akroton wasyanupan podo wae sanawa akrot ya sing digandul ana ngene kuping ya apa ya anting-anting ana sing dawa ana sing bunder munasaat kang den terotos bi anwa iljarna macam-macam yang berlian wah dikaya anting-anting ana kupinge emas diterotos karo berlian
Wahamalat al-Jawari, Wahamalat al-Jawari ala khumsi farosin, Wahumilat ya, Wahumilat dan mot apa al-Jawari berkang wedok-wedok mau ala khumsi ma'at yang ada 500 jaran. Wal rimo sing lanang-lanang ala khumsi ada birdaun, 500 birdaun, birdaun nama blasteran antara jaran karo kimar apa gak ana cara jawane iku birdaun ya birdaun padha karo kimar ya kimar gak ana cara jawane ala kuli farosene kuwi ngantos saben-saben jaran siji surujun mindhap surujun utawi pira-pira pira-pira niku lho minta murasa bejawar apa sing dilungga iku surut sira taman teko lampu asale lho surujun utawi apa lungguhan-lungguhan wae kang repoti sing dilunggae nek ndur jaran diarani apa minta pin sanga mas murasa kang den trotos bejawar kang berlian wa syah minatibat almulawan wa syah utawi tutupe ngono bae ya surut iku menak dibat sangka menak dibat almulawan sangka apa sutra-sutra almulawan kang macem-macem wa ba'asatan kirim sapa Bulqis ilaina bareng Nabi Sulaiman. Aidon halimane kok apal tangan ini roto kondi biya ini homsimi atilah bina 500 boto-boto mindahap songo mas boto toko mas nah boto sitok pirang kilo ya wa homsimi atilah bina 500 boto-boto min bintoh toko perak wa tajan lan kuluk ngerti kuluk pakaian saya ketu itu pakaian sini cikgonono sirah karena kuluk mukalalan kang den trotos biduri klan berlian wal yakut lan yakut ika ana kabeh cara jone al murtafiq kang luhur-luhur wa arsalatan kirim sapa Bulqis ilai marang Sulaiman aidon halimane bil misik kelaman misik wal ambari lan ambar misik ambar ya minyak wangi ya cara jone ya mi ambar walut niki kayu-kayu kayu garu kayu sing gondone wangi namanya ut to Kalimantan iki akeh ut ya wal alanjut iku nama suatu wewangen wewangen alanjut apa ya mbuh karena cara Jawa niki wa amitat lan nejo sapa Bulqis tujuane Bulqis lapo ta ila khik wa amitat ila khikotin maring sijine unta unta sing gak tuwa kan khikoh wa amitat sapa Bulqis ila khikoh are unta panca alat ngendati ana Bulqis wiha ing dalem khikoh ana unta siji diseni apa durotan samira ing berlian kang mahal ing larang regane tumpah no unta biyen durung ana trek ya. Oh ini mas kubah kang durung den lobangi si asli durotan wajah wat horzatan mas kubah diterusin mau wajah horzatin mas kubah apa saiki is kumpulane horzah gak ono bakal maneh kabeh ya berlian kang wis dibolongi muawajat asakok kang den bagusaken den mulyakno golongane lubangane apik-apik den wadaat rojulan
panugasno maneh sapa Bulqis rajulane wong lanang min asrofi kaum sing mulya-mulyane kaume Bulqis yo kala dene capna lahu kedua raja sapa An Mundhir bin Amr wadumat ilahi rijalan lan wadumat ilahi rijalan lan ngumpulaken Bulqis ilahi maring rojulan rijalan yang piro-piro wong lanang mingkau masokong Bulqis pimpin merek Mundhir wadumat ilahi rijalan mingkau mi ashab rokyen piro-piro wong kang anduane pendapat wong sing pinter-pinter pendapatnya soalnya dukun-dukunnya wakilan akali wong sing anduane pendapat dia akan dumelokno kabeh ngetutno maka tabat ma'ahum lan nulis sapa Bulqis ma'ahum sartane kaum menawa kitabaning surat binus hotil hadiah kelawan tulisan hadiah kabeh dihadiahno ring Nabi Sulaiman waqalat fil kitaba gak ada titik atas ini wis dimakan titik lerene sik apa pegel ya.